Dalange SD to iki. Sajake. Sik to, Mas. Dalem Ora noleh ngiwa, ora noleh ngalor, ora noleh ngidul, ora noleh menep ki lek nang bali desa lek ning jebon rutus bali. Waduh. Kowe ra semblono lho. Iku do aku lho, Mas. Mbah Yadi ki piyaine. Pokoke aja karo sing dengenane. Nyapa? Sing ning nggon sambi gedhe kae. Piye? Untune cepot kok. Otak Yo, aku kangen setengah macam. Dah, tutang dulu dah, tutang dulu dah, tutang dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kersanipun cinatet ngamal jariyahipun piyayi wonten ing Sukorame. Sukorame, monggo dipun jawab salamipun kanthi sareng-sareng. Kersanipun ridho lan hidayah tansah mayungi warga Sukorame sedayanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah klakon kasembadan dalu niki kula suhan wonten mriki Mas. Sukorame ben taun mesti ngabari mboten kecandak, dalu niki alhamdulillah kecandak. Niki mula alhamdulillah salam taklim kagem Bapak Lurah,
Mbah Yadi, sedaya jajaran Muspika, Bapak Babin Sakamtipmas, sedaya rawuh Pak Seksam, sedaya warga masyarakat niki namung ngentekke ragat golek nikmat ben adoh saka laknat. Insyaallah sedaya selamat donya akhirat Allahumma. Amin. Jan yo melu omong to, Mas. Melu omong. Rada maju rene. Wah, wis. Arepe omong isin nih. Lah ngapa? Masa tanggapane larang klambine spray gitu ya. Ayo. Wong ki ya kreatif no, lah mangsane. Kreatif yo kreatif. Seragam mbok gawane kok spray ini isin tau. Loh, kenapa apapun bentuknya kalau bisa dimanfaatkan ya dimanfaatkan. Ngono lho. Ngetut nih dalang kondang panggung wayang kaya orkes kayak Loh. gitu. Iki pancen ya nuwun sewu ora ngurangi subasita sopan santun kyai sepuh-sepuh sing lenggaki. Iya. Mergo awake dhewe jejere lari nem nyak-nyakan wonten panggung. Nggih, Mas. nggih. Alhamdulillah. Dalange SD to iki. Saja. Kok- Sik to, Mas. Dalem, Sarene sik, sarene sik. Nggih. Pangapunten. Sik sarene Kira sik. dalange sik SD to. Budulmu iki piantun sepuh. Nggih. Iki Pak Maju sing ajeng nderek kene galek ndek ngenane kene. Walah, Nggih. sing duwe pabrik jajan kas Jajan kas Nah, ya kuwi. kripik tempe. Nah. beli kipu. Kok apa kok beli gitu? Galek iki kasih makanan. Alen-alen. Lah, enten nggih Pak iki beli Betul, kipu. Mancu. Sik to, Mas. Sampai ini sik. Ekone kon nglong sithik, Mas. Ono. Sik to, Mas. Aku Lah, ki Bu. tak nderek tepungan karo jenengan. Siap, Pak De. Sadurunge panjenengan mungkin dagel Nggih. sing mardika. Nggih. Kula ki kok kepengin banget apa arti orang Jawa. Yang artine kok panjenengan keloron milih nama dua Jo Klitik dan Jo Kluduk. Wah, Apa ketok. artinya? Sik. Muga disebarke karo masyarakat. Mas, Menawi Mas. panjenengan pengen ngertos, kula nyuwun nomor WA-ne, mengki kula kabari liwat WA mawon Pak De. Dadi Langsung, Mas, langsung. Dereke Langsung. dalang kuwi yen urung nate kerep kumpul kuwi Nah. dumpan gawa papan. Nah, iki lho. Ora kudu awake dhewe kuwi menyepelekan situasi. ora oleh. Ora Tapi oleh. kita harus menyemangati bahwa ini kebersamaan tim. Betul. Nih. Nah, Iya. Mas Pak Dalang, sinten Pak? Pak Sukarji. Pak Sukarji. Bang Saji iki. Iki piyayi sing ngadiluwung dirawuhke ana Trenggalek, berarti yen Piyayi Sukorame wis percaya yen beliaunya itu pancen lenggah ngasta dalang wis suwe. Suwe no. Dadi yen nyun sewu Pak Marji. Nggih. Pak Marji ngoten nggih. Kar. Pak Karji. Diwaca to, dalang iki diwaca. Diwaca apa ora enek tulisane no. Lah, Ora nek diwaca. ora enek. Tibake iki polos. Wong dalang ki mek nggawa awak tok rene lho. Lah lek awake ditinggal piye? Nggih, Pak De. Nah, panjenengan kula tak pengen ngerti, Mas. Nggih, Kok nggih. nama Jo Klitik dan Jo Kluduk mudah-mudahan di wong asma ki nara Japa lho, Mas. Siap. Awake iki wong Jawa. Tiblakake karo sedulur Beyo pepunden. Kapan krungu Jo Klitik, Jo Kluduk itu apa artinya? Pancen leres nama Jo Klitik nika dipun pundhut kalian Bapak nalika sepanten Bapak menika lak pelawak ketoprak siswa budaya. Oh, siswa budaya. Dados siswa budaya menika wonten Jarana, Jogelo, Jolega, Joisin. Joisen kuwi sing apik. Pak Joisin lak Pak Topan Lesus nika. Nggih. Lajeng Pak Jolega bapak kula. Lah, mula dinasti ketoprak rumiyin ingkang miwiti para senior-senior lajeng ingkang junior kula kalih Mas. Lah sakniki meneruskan tongkat estafetipun para sesepuh-sesepuh rumiyin. Nah, Jenengke Joisin ki aja ngati duwe isin yen awake dhewe tumindak sing apik. sing apik aja isin. Jogelo wong kuwi aja gawe gelaning liyan. Nah. Yen kepengin awake dhewe dihormati. Gitu. Bagus. Nah, wonten melih Jarana, wong ki gelem rono-rono, wong saba bermasyarakat kuwi apik. Apik. Rono-rono terus oleh. Nah, niku sangu. obah mesti mamah. Nah, ya kuwi. Kula dijenengke Jo Klitik. Nah, ya kuwi lho, Mas. Jo kuwi aja Klitik kuwi dhuwit cilik. Dadi kula wegah nampa dhuwit sing cilik-cilik. Berarti Jo kuwi ki aja Klitik klitik niku dhuwit dhuwit cilik. Niki Pak Lurah aja cilik duwite Pak Lurah. Ngoten nggih? Lho nek dhuwit tetep cilik, nek dhuwit gedhe lak ya ora Ya. kena diadahi to, Pak. Wonten ngangsane. Lek gedhe gunungan. Gedhe mboten saged. Lah niki kanggo edukasi. Niku Pak. nggih. Mula yen duwe dhuwit aja nganti Jo Kluduk. Jo klutuk. Nah, terus artinya Jo Kluduk. Jo Kluduk. Jo ki aja klutuki main.
Dadi wis duwe akeh aja main kluthuk lek njiki ra apa-apa. Nah, ya kuwi. Itu Ji sama ora aja. apa-apa. Itu namanya pekat penyakit masyarakat. Penyakit masyarakat. Betul lho. Pekat nggih. Iki dados pundi nika Sukarame. Sukarame. Ini piyayine kados mekaten kok guyub rukumipun gumolong nyawiji yang bisa dinamakan masyarakat dalam tapi dalam pemikirannya kota. Kota, sistem Nggih. kota, iya, nggih. Karena apa? Biarpun dengan kondisi yang seperti ini masih melestarikan budaya Jawa. Bagus. Ini contoh dan kita patut acung jempol bahwa Sukarame yang selalu mengangkat harkat martabat budaya. Tepuk tangan Indonesia. Sukarame. Hmm. Tepuk tangan. Pripun jajak? Bas. Jane niki ajeng dikek ratan riko ning gandeng anggarane nipis ya, Mas. Kok nipis anggar. Terus akhirnya ya balik desa iki. Ngono. Ya, megahe kaya ngene. Lah iki malah lampu. Malah lampune cedhek, malah kayak wong nyuluh kodhok ya. Mas. Kaya nyuluh kodhok. Aki sosial garing lho iki. Nah, Aku ki wis raiku elek dipadangi kaya ngene. Jangan melihat sisi fisiknya. Pirsani piyai-piyai sing lenggah ngene iki. Ya, Ana Rama Yai, nggih, Pak. ana ibu-ibu jamaah, bapak-bapak tokoh masyarakat. Berarti di sini tuh majemuk. Majemuk alias komplit. Nggih, Komplit. manunggaling rasa nanggal dadi siji. Siji, iya, iya. Wingking niki para-para pejabat Bat- lenggah. Nggih. Sedaya lurah lenggah. Lenggah wonten wingking, Mas dan- padaken Mas. Nggih. Klitik lan Mas kluthuk. Leres. Nggih. Mula niki dalu piyai ingkang rawuh dayanipun mugi-mugi pinanggih sehat rahayu wilujeng widodo. Amin. Amin. Grapyake ra kaya wong desa, Mas. Nggih. Kula Nggih. lagi teko niku rawon ya ampun mletu teng ruangane. Rawon. Nggih. Rawon. Ruangan Jenengan kantor. sampun dahar. Nggih. Rawon soto metu. Berarti sampun dahar. Sampun. Alhamdulillah. Lemper, wajik, Lek wis dahar iki mengko sak lemese. sak Dagel. mese pripun ajeng kula pangan ra sida kok. Waduh ya iki. Lah wong sendoke renek. Ya iki lho panitiane, Mas. Terus? Panitiane sing kurang. Senten panitia pun komplit. Lah Dadi kok- ngene Mas Luduk. Piye? Iki yen delok kondisi utawa nggon papan ngene iki kudu alon. Halo. Alon. Ora entuk kemrungsu. Gak oleh apa meneh bengi iki Tan. Iki yang menjadi barometer sing dadi contoh balai desa ki ya ning Sukarame kene. Kok saged, Mas? Balai desa cedhek karo masjid ki ya balai Sukarame. Alhamdulillah. nggih. Berarti barokah gede. Barokah. Nggih. Dadi iki sing iso dani negara ya ditata, agama ya ditutke. Kowe lah kowe Lah ra iki Sukarame kaya ngene iki. Nggih, Pak. setiap lingkungan ini langgar pun nyepak dhewe-dhewe, Pak. Sukarame, Pak. Ngriki niku lek enten Allahu Akbar kene Pak geruduk Teng masjid. sawah iki kabeh ngono. Loh. Kok ning sawah mbahmu kiper kuwi kok iso. Mbahku Ayo ngibadah kok iso. ngomongi tangga-tanggane ayo to nindakake utawa manembah marang Gusti kang murbeng dumadi. Kuwi kudu Gusti dicontoh. Mula wong kuwi nek wis melangkah dari rumah aja lali maos Al-Fatihah. Lahumul Fatihah. Nah. Lillahi ta'ala punya lidah yang basah, insya Allah yang ngerso maos Al-Fatihah besok gesange istiqomah. Amin. Lo sholat ini penting. Mulane wis Yo. pas sing dalane desa Sukarame. Nggih, Suka ki seneng, rame ki rame. rejo. Dadi desa kene iki seneng yen enek reja-rejane. Nggih, Dadi reja-rejane alhamdulillah bengi iki sing iso dalane reja marga mekete rame iki sayek saka kapti siji sayek saka kapti karo pejabate ya sayek saka kapti manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. lah iki mula lapisan masyarakat kedangeten Pak Marsi. Penting Pak. Nggih, nggih. Pak Karsi. Nggih. Nun sewu nggih Pak Karsi nggih. Nggih. Pak Karsi tapi ya. Loh. Apik piye to? Nang tengah gawangan malah kayak kiper tak dulu ya. Ngawur rek. Mas Dalang ki nuwun sewu. Ya. Ora enek lho Dalang gelem gawa dingklik dhewe ngono kae. Apa enek kowe jajal? Tahun ora nggo diklik malah Komplikasi nggih, Lah, komplikasi nggih. ndek ngenane ra nggo diklik malah ning iso debok kok ndek. Apa kecilikan wong nopo tak tonyone tenan kowe kok iso. Dadi kudu ngibadah. Ibadah, Kowe ya salat. salat. Kaya piyai kene Tetep aja meneh kok kene nun sewu. Heeh. Aku ki nun sewu. Iki sak RT ya. Nggih nggih. Lingkungan RT iki musola iki papat tentu. Masya Allah, ya. Iki ora pamer. Nggih. Tapi ini menunjukkan bahwasanya lingkungan religi itu seperti lingkungan saya. Kok saged Lho ya, etan kulon lor kidul iki musola. Omahku ning tengah-tengah. berarti kowe iki entuk hidayah tenan. Hidayah piye? Lah omahmu wae nganti diapit masjid. Ini malah menjadi dilema dalam hidup saya untuk beribadah. Ngibadah kok dilempar. Lho iya no. Mergo menungso urip ki kudu habluminanas habluminallah. Masya Allah kok dengaren sama ngono lho modelmu kayak banjii lho padahal.
Lah iya. Balci ndasmu. Coba coba. Lho iya no. Engko lek aku jamaah ning gone musala kulon, ku kecemburuan sosial jamaah sing ning gone musala kidul iki mesti trukul. Oh. Iya no. Meri, iri. Iki lho, Pak. Terus panjenengan terus nih tak ngrungokke. Nggih no, Bos. Engko lek aku ning sing kulon sing etan mesti cemburu. Oke. Akhirnya aku ndek iki malam Jumat iki golek nggon sepi nentrepke pikir ngademke ati musala ndi sing kudu tak salati. Akhirnya musala Akhirnya etan. nemokne aku. Salat. Akhirnya ra salat. Lah kuwi. Lah iki yo salah meneh. Salah. Salatke aja nyawang etan kulon lan lor kidul. Sing penting nawaitumu kalbiahmu kepiye. Wis alhamdulillah. Hmm. Mergo lingkunganku religi. Nggih. Akhirnya anakku ya. Nggih. Anakku ya tak jenenge sing berbau religi juga. Paling ndak Sopo ya. Mas? Sing barep nika kula jenenge mergo laire pas bulan Ramadan. Ramadan. Menika kula jenenge takjil utama. Takjir utama. Takjil Oh, utama. apik iki. Laire pas poso. Poso. Lah, Nggih. ben kelingan posone Takjil. dijenengke tajil Takjil. utama. Nah. Layakno ndase kaya lemper kok. Niku Pak Saestu, Pak. Ya. Iku laire kaya ngono. Sing nomor loro paling ndak Khairul. Ya Khairul sing nomor 2. Hmm. Sing nomor 2 Khairul. Nomor telu Sing nomor 3 ki tak jenenge sing berbau religi juga. Muhammad Dudu. Yasin. Wis akeh iki. Iki tak- Jam-jami. Wis akeh. Iki tak jenenge Pak Saiton Nirojim. Iki wis Waduh. Kok Saitoni Rojim? Ang bapake Sik, ku iblis to, Lah, Pak. bapak iki iblis, anake dijenengke Saiton Saiton. Lah Rojim. ya. Anu Bapak Iblis lah ngetoti dalam jenglot. Tadi Kuwi ya religius. Mangsamu kuwi lho. Pak Yadi ki nyenengke masyarakat. nah, Pak Yadi gitu, pokoknya Pak Yadi. Mbah Lurah. Mbah Lurah. Wis pirsa to piyayine. Wah, ning omahku ping 4 sak. Loh, Ning nggon Blitar kono. Blitar ping 4. Masyaallah ya. 11 kak go apa-apa. Iki saja. Tapi mulai tak gawani. Lah kudune ngono Mulai tak kuwi nek gawani. kowe iki dicayai ya ditepaki. Tak gawani alhamdulillah iki. Gawan oleh-oleh gula. Tapi tak gelem gawa tapi. Lho lha apa, Mas? Bojoku tak kon nggo mulih. Waduh. Lah wong Pisot. Masyaallah. Bojone disodakohke Pak Lurah. Mbah Lurah iki piyayine menep lho. Hmm. Ora noleh ngiwa, ora noleh ngalor, ora noleh ngidul, ora noleh menep ki lek nang balik desa lek njaba nrutus balik. Waduh. Kowe ra semblono lho. Iku do aku lho, Mas. Mbah Yadi ki piyayine wong asmane wae wis apik, Yadi. Yakin diki adalah disiplin. Nggih. Yakin dan disiplin untuk menjadi lurah yang terarah mengarahkan masyarakat wonten ing mriki. Sukorame. Jeneng ki urung mesti lek ngono gawa jeneng. Oh, jeneng ki urung mesti lek nggo laku. Kok iso? Katane tanggoku jenenge urip, saiki ya mati. Waduh. Ayo. Ya iki. Tanggoku jenenge sehat, ya nyatane ya lara-laranen. Ayo, sing ngomong sapa? Tapi kan Mbah Lurah ki lak dadi katresnane masyarakat. Lah ya. Berarti lah ya paling tidak lah nun sewu. Berarti duwe jabatan. Lah bojomu pun duwe jabatan. Lho ya, sak dhuwure baluran lho bojoku. Apa Mas pangkate? Pegawai Pemda no, Pak. Pegawai Pemda no. Pemda. Blitar kok. Pemerintah daerah. Pemain dangdut no. Jadi Oh, Yo, pemain dangdut. Pemda kok pemain Nah, dangdut. umumnya lek Pemda ki Hmm. pemerintah daerah. Lurah kuwi lurus dan terarah. Iya iya. Ya sok kala ana sing ngalani lurah kuwi ngelu ning sirah. Lah lek ngelu nyapa dilakoni. Mbah Yadi ngene iki wis nata lho. Pirang tahun kepungkur wis nata. Iki sok kanggo masyarakat, oh iki sok kanggo infrastruktur pembangunan. Wah sok iku nggo kas nggih pembangunan masjid. Wis ditata. Kowe ora maido lurah lho. Lah kowe arep dicalonke apa-apa ora dadi kok maido. Ya ora mungkin wong aku ndenge nyalone juru kunci maite demo. Mayit padha demo. Mangsa. Mayite kok demo lho, Mas. Iki petase lak ning desa pundi, Pak? Sukorame, Pak. Pun Sukorame. Sukorame menika adresne. Adresne ngene, Lho. Jajali. Kula seneng penonton niki lho kula seneng saestu kula. Kula kuwangen kalih penonton sing ngeten niki kula niku. Napa? Sing kene apik ngeten iki jan. Nggih. Sing ning kene minggir dari kene. Tak delok kok kene kaya wong numpak bis Harapan Jaya. Cobi Mas diceluk sik, Mas. Piye? Iki ki pancen papan panggonane ya insyaallah tahun ngarep ki digelar saya gedhe meneh. Ora mungkin gede ngono. Ora mungkin gedhe kepiye? Ngaratan mbere macet kucluk kejane iki kok. Gusti Allah kuwi yen menehi dalan utawa apa wae pepadang karo umate. Kuwi ora nyawang apa-apa lho, Mas. Kok kuwi ndhisik kersa nyapa? Sing dhisik kesoyo kowe kuwi nyapa aku iki. Lah besok ning ratan lah ya seneng to kowe. Loh, iya lek kejak awakmu, lek ora. Loh, lah iki kejak ora ki ya awake dhewe kudu budidaya ngono lho. Oh iya bener bener ya. Iki bengi lak ditimbali Pak Yadi. Pak Yadi, Ben piye tahun ngarep payangan meneh terus dagelane tetep sampean kalih kula. langsung di DP sik Pak Yadi. Loh, di DP piye? Pak Yadi, nggo kula DP, sampeyan aja ngecek dagelan liyane. Ngono ya.
Yo nek sik urip. Ayo dhewe to. Kalek aku aku rasa mati aku. Lho, kulun nafsi dail qatul maut lho. Wong ki sing gedunungan napas besok kajemput maut lho. Lah aku rasa mati aku. Lah nyapa? KTP ku seumur hidup kok. KTP iki dingge urusan Dukcapil kok iso mangsane. Ngomong-ngomong mati, Lah, pilih ndi? pilih wong mati aku. Goblok, enak wong urip. Wong urip penak apa? Penak dadi wong mati saiki. Wong mati apa iso nikmat kaya niki, delok wayang, ngejak putrane, ngejak garwane, pengin jajan bakso ya dahar iso kepenak. Iya lek duwe dhuwit, ra duwe dhuwit bosok kowe. Lah nek wong mati, Wong mati penak, mangan bakso bar mangan bakso mati. Sapa sing arepe bayar? Kan aman ya. Kowe lah lagi iya. wong mati lek jaman saiki. bener Mas, bener. Bener. Bener ora? Lho nek lak ra iso numpak kendaraan. Nyapa? Nek wong urip yang gesang nika lak saged numpak kendaraan. Terus gonceng bojone, gonceng pacare, gandengan nyekel weteng. Bahagia lho, Mas. Iya lek duwe SIM, kan duwe SIM, bosok kowe kena tilang kowe. Lah kok iso? SIM saiki ngono saya lho, tilang sing usah nggon-nggon operasi. Nggih. Delal kowe numpak sepeda motor karo pacarmu, enek operasi geden-gedenan. Kowe dicegat ra duwe SIM, delal kowe bosok kowe. Bayar. Bahaya. Wong mati penak, Mas. Lah kok penak? Wong mati tumpakne apa? Pendosa. Kowe tau tumono nek operasi pendosa dicegat? Ora enek ya. Ora Bu. enek. Polisi operasi rahasia ngono kae. Ya toh, terus kowe Terus kene nggawa pendosa la ilaha illallah. stop. Wah, napa Pak Iki polisi? maite ngelem ora enek ngono. Oh, berarti kisok pengen dihelmi gitu. Ya aja to, aja to. Matine pengen dihelmi. Aja to aku. Wah, sing bener ki Pak Yadi. Pak Yadi nggih helm. Ya helm lambemu. Pak Yadi kuwi yang Pak digoleki Yadi. kon ilmu Jawa. Karena ini lak syukuran desa, Ya. ngluwat kala desa, Ya. ngilangi sukertaning desa. Bener. Hmm. Wong Jawa kudu njawani, Pak. Iki Pak Karsi, Pak Karsi. Dalange kaya artis film sing jaman biyen Romai Rama, Iska kae lho. Terus apa sing? Kaya Iska. Halo sekarang ngono kae. Apik kae. Apik. Ayo. Pokoknya aja karo sing dengenane. Nyapa? Sing ning nggon sambi gedhe kae. Piye? Untune cepot no. Otak Kula seminggu niki mubeng niki, Pak. Binangun, Sambi Pak. Gede, Binangun. Salam Rejo. Salam Rejo. Cek terakhir ning sambi gedhe iki temu dalang tak cipok lah kok untune cepot. Untune cepot. Untune ucul. Dalang kok iso untu nganti ucul iki piye ngono. Dalang martabak. Apa pasangan to, Mas? Wah, dalam Untu pasangan. panjen piyai sepuh to, Mas. Nggih. Mula awake dhewe iki mumpung sik sehat sik nom ini nek dahar ya ditriti ngono lho. Ngeten, Pak. Pun saniki ngomong tenanan niki. Ora guyon iki. Saniki lek ngomong Sarene. Rada rene rada. Rada rene wae, rada rene. Volumene lho kono, Bos. Nah. Nah, Ngene, ngene, nggih. Rene lho aja rono-rono. So bablas ae. Pak De, ngene Pak De, lah ngene. Anu Pak, jenengan sementara nggo dadi siji kene wae Yo, to. isin. Alah wong Kalah bagus. Wong Jawa menika bersih desa ing dalu menika. Menika muga-muga sing dalane desa Sukorame su menika syukur mujudke syukur marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin. Muga-muga warga masyarakat Sukorame menika diparingi gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin. Amin. Gitu, Pak. Berarti gegemane sedekah. Sedekah. Kaya bengi iki sedekahan. Sedekahan. Hmm. Ka menika saka tembung suka. Ka menika saka tembung kompak. Warga masyarakat itu harus kompak. Bener. Sing diarani manembahing kawula Gusti. Iki ya masyarakat karo pejabat ya menungso karo Gusti Allah. Dadi paribasane nika sing diarani manunggaling kawula Gusti, masyarakat ya dekat dengan pejabat, pejabat juga akan mengikuti apa yang menjadi aspirasi masyarakat. Yen kerja bakti bareng ya Ya kerja kerja bakti bakti bareng. Yen pomo gotong royong Ya gotong royong bareng. Ini yang bisa dinamakan barometer utawa percontohan kerukunan warga masyarakat Ini. Sukorame menika kados mekaten. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya. Ra menika saka tembung ra. Ora nyono ora ngira nyatane bengi menika saged ngawontenaken bersih desa nggelar ringgit wacucal ing dalu menika. Amin. Dalange Mas. Dalange Mas Karji saka Trenggalek. Lalah, piyayine Mas. Piyayene gedhe dhuwur gagah piteksa. Wah, ya iki. Apik. Kuwi nek lungguh, nek ngadeg kaya bal bekel. Ayo. Mene terakhir, Menika saka tembung mengeti. Nggih. Kabeh menika wong Jawa kudu mengeti. Ing dalu menika iki golek dina ora gemen-gemen dina-dina sing becik. Alhamdulillah. Dina sing becik, muga-muga wae dina sing becik iki besok bakal tukule becik
bisa ndadekke desa Sukorame menika desa sing gemahipah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin. Mula Dinane apa? Jumat. Jumat ki jumbuhno marang atimu. Yen iya ngomong iya, yen ora ngomong ora. Manusia itu harus mempunyai prinsip. Bener, Yen bener. iya, yen ora. Lah kuwi lho. Jumat ki lek digoleki aksara Jawa menika Jumat menika pira? 7. Itu Pak nggih. Jumat apa itu dah? Jumat Jumat itu papat. Jumat Oh, lu pinten? Jumat iki pinten lek Jawa ne? 5. Jumat 5. Jumat ki 5. Mulane wis pas. Jumat Niki apa ki sik? Jumat menika 5 saka tembung papat kiblat 5 pancer. Masya Allah, iya. Wong Jawa ngene iki lho, Bos. Goleki ngene iki. Iya. Ora angger nun sewu. Iki ngene iki dadak yo mikir uteke ngene iki. Wah, berarti ya sak darah Ramadan Lho iya lho. Papat kiblat 5 pancer. Sing dari papat kiblat 5 pancer tangga teparo etan kulon lor kidul ki rukun, pancer iki yo ning bali desa kene iki tetep sayek saeko kapti, Pak. Lho kuwi. Mula nggih dudone kadiwasan 5 pancer kuwi nek nggon Lho tumindak. iya lho. Aja sak nggon-nggon. Jumatnya apa? Jumat apa iki? Iki Jumat pagi. Wage. Pagi 6. Iki lho ngene lho. Iki dadak-dadak ngene iki Nah, jos iya. ngene iki. Pagi Pagi papat. iki wage papat yo nami koclok dene iki. Ini kadung mikir uteke iki. Iya. Pagi papat berarti jumlahe wau Jumat pinten 5 karo papat jumlahe piro? Songo. Songo. Menungso kudu bisa ngempet babahan hawa songo. Berarti menungso duwe bolongan songo. Bolongan songo kudu diempet. Contone Mripat ki piro? loro. Loro kuping piro? Loro. Loro papat karo loro karo loro. Papat. Irung piro? Loro. Jumlahe piro tambah loro? 6. Lambe 7. nah 7. Sing dalem babahan hawa songo menika dados menungso kudu bisa ngempet. Sik 7 urang loro kok. Bolongane songo kok mbok hitung 7. Kupingmu budek isane iki. Lah nggih, Songo ki kudu iso ngempet babahan hawa songo. sing cumondhok ana badane menungso. Kuping piro? Bolong loro. Loro, mripat. Loro. Piro jumlahe? Papat. Irung, Irung loro. Jumlahe? 6. lambe. Siji. Piro jumlahe? 7. Menika sing darah Aja menika. Isih Sik 7, loro Mas. iki lho. Mau bapak Urang hawa loro songo. sik 7 ngono lho. anu sing loro iki jenenge rada wangel Pak Dik. Masyarakatnya penasaran, Mas. Ditunjuk nih. Ngeten. Loro ki nggon ngendi? Gone sing sitok ning kono. Sing sitok ning kono. Ya wis ngono ae, halus ngono ae. Sing sitok silit lah pokoknya. Kowe iki jan blecek ngoten yo jenengan tangklet iki lho. Ya tak takoni lho, Lho ngene Mas. lho, Bos. Wong kan jangkep songo. Lho nggih lho. Isih 7 ya sing loro didudohke. Sing loro mengke kula fotone kula kirimne WA. Wah, ya kuwi Wah, dipamerke. lah jenengan yo maksa wong kono yo. Ah. Wong Jawa ngeten iki lho, Pak. Nggih. Mulane Wong Jawa. lho nggih, mulane kula tingali Sukorame niku desa sing hebat, Pak. Ya. Wong sing ikhlas, Pak Yadi ya wong sing ikhlas, Bapak kepala desa sing ikhlas. Sukorame ya ikhlas. Mula nanggap wayang. Nah enggak wayang. Wayang ki ngelingne wayahe sembahyang. Ayo to awake dhewe iki sebagai umat Islam nindake manembah marang Gusti kamur ben dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki lho, Pak. Ngono lho, Niki Bos. Dadi ki awake dhewe iki yo ngene iki yo Nyapok wayangke kok gawe debok. debok ki Bok. Debok. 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 Nah. Yo. Iki piyayi-piyayi iki yo ngerti bahwasanya kepiye ngono. De ki saka tembung depankan. Hmm. Depankan keinginan umum, jangan mementingkan kepentingan pribadi. Ngono lho, Bos. Bok. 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 Yo. Bok ki yo kuwi mau. Yo bok yo apa? Bok ki saka tembung bok. Lho. Keplak boyoke. Ora entuk rusuh lho. Enggak boleh rusuh lho. Bok itu apa? Bok tu kotak. Kotak, Wadah. wadah utawa kotak. Awake dhewe kotak ki kotak ki maneka warna. Ana sing dalane kotak amal, ana sing dalane kotak surat. Dadi kotak surat untuk menyampaikan aspirasi masyarakat, kotak amal karo dinggo ade ngamal utawa ade. Ya, antri akhir Nah, kuwi mah lho. Ya, Ya ya. kono kuwi mau. Ana debok lajeng wonten apa Pak Marji? Wonten malih niki Sangga Buwana. Wah, Ana iki. kuwi mau ora tak omongi kuwi. Lah iki apa maneh? Siapa jenenge iki? Sangga Buwana. Sangga Buwana, bosok kowe ayo. Sangga Buwana. Sangga Buwana. Song ki saka tembung songkok. Weh, Wong lanang alor ngidul kudu nggih songkok. Contone Pak D, iki lho. Mbok duting tanganmu ngene arep dimut lho. Ngawur. Songkok ki ndudune bahwasanya pria kene iki pria-pria yang religi. Amin. Ngono. Sangga Go ki gotong royong. Warga masyarakat kene iki tetap gotong royong. dan Saya sekti. Ya. Iya lho. Terus. Iki lho, ngenyek aku kok iso ya iki lho. Sangga napa Pak? Sangga Buwana. Buwana. Buki saka tembung butuh. Weh.
Kok temu to awak? Iya lho. Edan. Wong kene iki lek butuh sekolah ora duwe ego praktikal njaluk tulung tangga teparuni. Mergo Berusaha chemistry sendiri. sudah sinergi antara satu dengan yang lainnya. Kuwi ya spontan lho Mas. Lho kene Bos. Jenengan tandai nak Ah, bu. sang bu. Sangga Buwana. Lah nggih, bu. Bu apa Mas artine? Lho, bu niku butuh lho Adik. Tuh. Buwana. Ana. Ana, kene iki sembarang ana, Mas. Lho, arepe jangan yo. Jangan desa kene iki nun sewu. Arepe jangan telo kuwi pekarangan wis nandur telo dhewe. Lho, arepe apik pelem. Wis peleme dhewe, Mas. Lho, Sembarang arepe ana. beleh pitik. Pitike dhewe Mas kene iki. Weh, pengen arep goreng ndok. Endoke dhewe digoreng. Waduh, ya kuwi. Lali. Kuwi angel lho kuwi. Endoke mesti endok pitik ta. Nah, ngono kok. Lho, Pak. Lek ndoke dhewe digoreng Wonten- kuwi kelir. Wonten debok Sangga Buwana lajeng wonten kelir. Kelir. Ayo kelir. Kelir. Ke menika saka tembung kelir. Ke. Ke menika saka tembung kekuatane desa kene iki ya kekompakan warga masyarakat. Weh, lapisane Iya. dhewe. Lir Mas. Lir ki lirwo, pejabatnya ora bakal lirwo, akan memenuhi apa yang menjadi kepentingan warga masyarakat. Terus di atasnya dalang blencong. Sama nek teko itu Pak, pada aku Dalang ki Ya yo ben kadang ngerti lho Mas. Kowe omong terus ki lho, HP-ne duripne direkam sesuk nggih tanggapan lho. Tak ngomong terus. blend menika saka tembung blendrang. Weh, Waduh, Wong kene iki senengane mangan blendrang. blendrang ki sayur lawas. kok eh, eh, sing mburi dhewe lah kok kluthuk ki cangkeme ero. Kaya Cong Mas, cong apa cong? Blendrang. Oh iya, blendrang ki makanan sing sehat lho. Aja nun sewu lho. Sok kalau lek makanan sing anyar-anyar itu kandungannya vitamin protein sok kalau iku berbahaya kanggo awake dhewe. Bener-bener. Lir ki Lirwo, ora bakal lirwo. blencong lho. Cong. Blencong. Cong ki nun sewu ki ngelingne kanggo kowe iki. Hah, apa? Congormu juga kan tekok. Congor. Lah kok apa mau? Apa enak lek tekak-tekak. Diminor Blendrang terus malih congor. Lah iki lho tekok wae Ah. Mbakmu. Lah iki yo tak golek ngene iki ben ngerti kok iso. Kira dianyep nggih Pak Nggih, Haji. nggih, nggih. Awis. Ngene. Saniki Apa, dipun Aminor aminor. lagu-lagu Nggih no. Nggih. Jenengan kudu ngejak panjenengan kudu nganti sinden. Nggih kedap peke kula ratanane. Nggih. Dalang Dipake iki sindene. kudu ngejak nyanyi kok gegek seneng ning kafe. Sewengi nggih. Iso. Coba aminor sak pinten Mas? Budis. Ya. Yuk coba. Biar suasananya dingin. Ya, iki cedek nggon ibadah. Ya, ambil suara bos. Mangadi. Ah. Nyapa kok magadir iki. Kok sing ngene kok. Wis jane lali aku tak gawe ya. Ngene. Jane tak gawe mbok eling ke. Ket ya. Lho. Bisa. Bisa. Bisa tenang. Sakit toh? Insyaallah. Aja ngisi-ngisini lho. Enggak. Turi putih. Cet-cet ya. Turi putih. Dua kali. Cet-cet ya. Turi putih. Turi putih. Ditandur ning kebon agung. Acam loro tiba nyamplung. Mbok ira kembange apa? Mbok ira kembange apa? Ayo Mas Ruduk. Ayo. Tuh. Sampeyan Ganti. kembangan nongo ditandur ning pinggir kali. Loh, Bok, piye tak? bokon mikir neh aku iki. Maksudnya ini lagu, dadi kowe iki duwe inisiatif, kowe iki yo muni yo sembarang ngono lho kok iso. Bengok ngono lho, metone swara, bengok. Nah, ngono. Turi putih terus kembang nongo, sak terus apa Mas? Nah ngono lho, dadi penak. Bokon mikir kan jelasnya Loh. apa-apa. Sing disenengi kuwi yen ana dagelan sing ora monoton selalu ada kreativitas. Kreatif ya kreatif, mek tekok tok kene mbledos uteke yo. Lah nek ngono ya aja nampa bayar gede kok iso. Lah iya nyapu aku nopo bar. Lah iya kok ngengkel. Nek kok ngono iso. nyapu mbok kene klambi kok spray iki. Lah rupamu lah kaya guling lho. Pangsane iki lho kok iso ibuke dua lho, alhamdulillah barokah lho. Sehat ya, Bu. Kagem jilbab abang situ abu-abu nyenengke. Kaya mbahmu mbok tukokne jilbabe oren, klambine ungu terong. Ya kok sandalnya kuning lho. Terus Melawa aku malah kayak lapis sing kalau gitu lho. ora mbok paske kok iso. Ayo. Ayo.
Ora kalem-kalem. Zat nggih Pak De nggih. Alhamdulillah. Kembang nono, kembang nono, ditandur neng pinggir kali. Kula gluduk mung saged ndedonga muga sedaya kathah rejeki. Mugi sedaya kathah rejeki. goleki Pak polisi engko gegek kuwi tahanan luar engko. Pak Babin, Babin rawuh lho. ngapunten nggih Pak Babin. Oh iki kaya kenal apa ya anakmu ya sok Siap. anu. Loh, lek Pak Alhamdulillah, Babin kan ya ade tuh itu. Oh iya toh, angkatan darat. Kan darat. Kalau anak saya itu sekarang AL, Oh angkatan laut. anggota ludruk. Iki sapa to? Anggota ludruk. Tapi lah bapakmu ya keluarga besar saka Keluarga besar. Saya mah alhamdulillah dadi letkol. Letnan Kolonel. Kelet nengkol kernet Bapakku Londoyo Ustaz. Kelek neng kol. Jan bleset kuwi jak omongan. Ayo jejari. Ya ya. Sing ngono lho, bener. Anu, musik kalem-kalem nggih tak karo mikir ya Mas ya. Ayo kembang erang dijereng nang dhuwur tapak Tak dongane karo sepura. hop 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 contongi iki lho alon wae ora kesusu kok iso Anu, aku ngetutne tempomu aku. jajal nibani tok sik nek tembang nibani tok Aku kembang rawe dijereng nang dhuwur tapak tak dongane suka rame rezekine berkah barokah rezekine berkah barokah kembang melati ya akeh mentok kembang iki lho piye tak kowe iki kembang melati digawa ning jero omah Omah yo omah omah yo coba aja ngisi-ngisini kowe ndang cak-cek ngono Poclok iki mikir gedeng jadi ya. lah kok nesu iki ngopo Tak dongane Mbah Lurah Yadi. Mbah Lurah Yadi. Iya ndongane apa aku iki? kowe iki ngomong wah jan bleset Keluargane Sakinah Mawaddah Warahmah. nyapa dawa men iki lho Sing penting ndek ae aja dodo-dodo Sing ah lho ya. terima kasih panitia Yang sudah nimbali saya semua ikut berdoa mudah-mudahan lancar semuanya mudah-mudahan lancar semuanya matur nuwun penonton sedaya atau sul Pak De lho Saya mikir sih. pakai lagu wajan matur nuwun penonton sedaya kula dongakne panjang yuswa sami sareng derek dedonga muga-muga rukun keluarga muga-muga rukun keluarga ya apik ngono dadi edukasi ngandani ya iya apik no penting no bos kula meling kang numpak kendaraan aja nganti kebut-kebutan dimen ora kecelakaan untuk mengurangi banyaknya korban cilaka ayo korban cilaka Patah tulang. ayo kowe iki lho korban Nah. cilaka pancen akeh banget ngono lho aku bingung ngene iki lho korban cilaka pancen akeh Nah. banget mula yen nyabrang kudu ingat Pak polisi ngatur ben ra mumet lalu lintas ben ora macet yen wis macet dadi kampiran akeh siswa-siswi ketinggalan pelajaran sing dadi pegawe telat tindak kantoran sing dodol tahu nganti lali ra katokan Beo. Dirubung laler. Agak wis Dirubung laler. Dirubung laler. Oh, berarti tau nunggoni jenengan Nggih, tau nunggoni 1 tahun. dalange kok yo dirubung laler berarti tau nunggoni bakul tahu jenengan Ora dikatoni. oke tapi mikir dipegang Pak De Salatullah musik salatullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala
Alhamdulillah bi alil fadil ya Allah bi alil fadil ya Allah. Ana bocah ayu kok rada Gua pakai iki aku. ngene. Sik tamno tak rayune. Siapa? Masuk aku karo iki. Lah ngapain memang semuanya pasangannya masing-masing kok? Wah. Mbok golek bakul tahu tek ngono aku wis. Kowe mau muni apa? Senengmu lak blendrang to. Oh iya iya. Ayo kuwi ngrasakno blendrang tewel Ora kuwi. apa-apa lah seneki. Aku boleh mendem ini sembarang kolu aku sudah wis. Kalau ndasmu iki kok iso. Sakmono gedine tuh. Ono cah ayu kok mesem mengguyu. Apa gelem kowe karo aku? Tak jaluk ning wong tuamu. Aku terus bilang I love you. Aku terus bilang I love you. Ayo kluthuk blendrang. Ayo. Mas Blendrang, ayo Mas, ojo kalah. Ojo kalah karo Mas Klinik. Ayo blendrang tewel. Ayo. Mosok ngene aku ya arepe muni cahayu ngono. Lah, yo iya no kepiye wong wedok. Jarine kadung mendem apa-apa doyan. Yo. Urung dadi apa-apa cangkemku wis dawa-dawa. Hei, kuwi tanda cinta ki ngono kuwi. Cinta ki ya? Iya, cinta ki ngono kuwi. Bocah ayu. Senajan blendrang kamu tetep aku sayang. Tembunge salim ki piye? Nek tembunge salim piye? Nek salim piye? Tembunge salim kan ngene. Salim, iki jenenge salim. Oh, iya. Nek tembunge demek piye? Tembunge demek. Demek ngene. Nah, sampean ngono piye? Najan blendrang Tetep tak sayang. berarti sayang ya disayang. Nah, wong salim lah, tembunge salim piye? Tembunge salim tak juta itu. Tembunge salim lak ngene. Ngene ya, ngene ya. Tembunge demek. Demek ngene ya. Nek jiwit. Jiwit ngene lho, jiwit. Nah, tembangmu piye? Tak sayang ngono. Najan blendrang Tetep tak sayang. ayo sayang. Ojo numane. Kok kaya Pak Martakku cepot nih ngono. Oh no. Kayak kemayu. Tinggal ana. Tinggal mesti ya. Dipolke Mas. Nyapa? Ora iku dikampleng. Tanda sayang kuwi. Masa sayang? Mau cinta mulut, Ini. sayang pipi. Nah, Kayak suwi-suwi ndasku dijejek. ayo ngono. Ya nek tuh pingine Blendrang ya ngene iki. Wis tak rayu nggih sayang nggih. Ya. Aduh kampleng nih. Coba aku yo tak cipok borok malah. Calon kasih kuwi gelon kalunge mek sakmene. Iki. Bojomu kalunge kaya sak ranting. Lha iki ngawur iki bar minggat kentekan bang mekar papat iki. Ayo coba. Senajan. Ndak to ora cengengesan kok iso. Halo, pasti nyilih helm elekan pasti dadi. Ah ya iki. Senajan blendrang kamu tetap aku sayang. Alah. Lho piye sayange? Eh? Sayange piye? Eh? Sayange piye urung disayang? Kok sayang mosok? Sikat to, Bos. Oh. Sikat. Aku lewat. Cinta itu tidak memandang usia bahwa benih-benih cinta itu keluar dari hati. Kenapa kamu harus malu? Bojone melu lah bojone iki ya. Aduh, iki piye? Duh. Kok dibiarang beduk. Karena ini totalitas, tidak ada masalah. Ngono lho. Kamu tetap aku sayang. Iya, ambune tangane bebas. Siake lho remason tok ya. Yo, Aku berharap tak akan hilang. Tapi tetap nindake sembahyang. Tapi tetap kamu aku sayang. Wah, hidupe ya. nyapa, Mas? Tak sangkir ngono lho kok kaya talang udan lho. Iki karepe iki nggih nutupi mripate ben ketok ombong ngono lho kok iso. Ini lah mendem lah kalau aku iso. Ya sayang, sini wis to. Sampan kene. Masalah lho. Kok yang iki hutang bareng sama dia. Ngawur. Apa rumangsamu ra enek isine lho Nek kok. tukane SL lah kok mbrowosot kok ndi. Kowe iki jan parah kowe rumangsamu. Rodono, aku tak karo iki. Arape
Bude. Kamu besok seumpama kalau tercapai berdampingan dengan Om Klitik mau kemana, Dek? Maunya diajak kemanapun aku Kamu mau. pengen apa? Ini kalungmu dijual aja, Dek. Kekecilan besok kalau saya udah dari Kalimantan, nanti tak belikan kalung yang bobotnya 350 gram ya. Ya Allah. Iya. Yang besar. Biar yang banyak. besar. Tuwek. Sinden sepuh ngene iki lho. Dicekel tok es ucul ngene. Kok kono. Ngene tok es ucul. Iya. Ora mau ucul jajali. Ngerayu aku ngerayu yo. Tak ngerayu. Kamu mau pengen main kemana, Dek? Kalungmu lho. Kalungmu Ya, itu sayang. dijual ya, tak belikan ya. Mau ya? Mau. Ya, oke, siap. Bude. Lho kok Buden Bude dasmu. to? Yo cinta apa piye ngono, cinta? Eh? Bebek apa piye ngono? Anu saya Oh, saya itu adalah panggilan mesra sayang. Saiton dirojim. Ayo. Beb. Ah, ngono. Sesuk kalungmu didol nggih. Lho, lah dienggo apa to, Loh, Mas? sesuk tak kalung nyarit, gulung tak kalung nyarit. Ben Eh, bongko kabeh. Weh jenenge KDRT ngono kuwi Ben kok. bongko ora ndek apa-apa wis nyapel enek iki ya Pak ya Kak ya. Nah, aku ora mentem kalau ini. Kita mau main kemana Mas bulan madu? Apa? Kita mau main kemana Kita Mas kalau bulan sudah madu? duduk di pelaminan bulan madu, kita tur 3 negara. Wow. Singapura, Oke. Tiongkok, Iya. terakhir kita di Kuala Lumpur. Mas, Malaysia. Iya. awake dhewe ning ndi, Mas? Awake dhewe tenguk-tenguk ning Brongkos ya. Ning Lah isor nyapa kok ning Brongkos? ning isor jati karo golek entung. Mangsan. Kowe ora sembah. Kowe tak jadran adoh kok mukok. Ade ya ora gablek dhuwit lho. Gablek sayang tau anu aku tetap sayang sama kamu aku. Anak iki anu padi aku payah elot anu loro payah. Mas Klitik, Dalam saya. kalau nanti kita bulan Ini- madu, Ya. kita makan apa ya? Kita kalau nanti di hotel bintang 5, Wah, kuwi anu. itu pagi kita roti bakar, Roti bakar. siangnya hamburger, Wow. malamnya kita hotdog. Hotdog. Hotdog, iya, iya, hotdog iya. ki hot ki panas, dog ki kirik. Tadi kowe seneng mangan krengsengan kirik. Alah. Oh, hotdog ini makanan kelas to, Bos. Mas Kluthuk, Dalam cintaku. awake dhewe mangan apa yo? Anak dia jagane sego tanggapane ya. Dadi wis enek pecel ya pecel, nek rawon ya rawon. Wis tau penting ngirit nggih. Lah kono enak-enak lho. Wis tok tak omongi, Nduk. Lawuh enak ki luwe, turu penak ki ngantuk. Mun ya, nggih. Gak pernah nakal ki saya gak pernah kalah. Terus turu ae ora mangan. Wis tok nggih. Anu, De, aku tempene loro ya, De, aku Lah, tempene lah. loro. Penjaluk kono iki ngopo to? Ya, cepat. Mas Klitik. Dalem, Alah, Dik. alah saya enek. Nanti kita belikan ikan sebakul ya. Nanti kamu tak belikan sepatu yang limited edition. Oh iya. Jadi iya. kelihatan kakimu yang ramping, yang transparan ya, Dek. Oh iya. Pantes mosok. Iya. Mas, Anu mosok segi sepatu mosok sikilmu kok jayu mosok sepatu. ngenyek lu sampean aku tukon sepatu apa yo? Sesuk tak betul kresek ya sikilmu ya tadi. Lah nyapa kok dibutuh kresek? Bentang mateng lho sikile bentang mateng. Rongsong lho nggih. Udah maju. Kaya gawe genekan barang. Gede iki jan kemayu. Sing ngedram layana kita ya. Ade. Dekane kambil ijo sampean. Nah, kowe iki Capek iki. kowe lho tak atos ora sithik. Iki lara lho iki aku. Kowe iki ndang nembang ngono lho. Oh, cemburu sampean. Ya pen. Cemburu piye kuwi ngladeni makmu kok iso. Cemburu kok iso. Coba kene, Dik. Yen aku kangen sliramu. Rong nyanyi ning mburi. Oh alah. Iki lho, gawanmu lho. Lha iya, ngene. Barang mbok kong wong wedok beda. Wong wedok iki beda. Piye? Lek sik enom ngene mlakune mesti kemayu. Nggih. Iya. Lah kok iki bojoku malah. Takon mburi ra nyanyi mburi. Malah kaya kuntul. Mangsane ya kono. Tapi Gus, tapi. Ngono, kok kudu ngene tenan kowe. Ya. Yen aku kangen karo
sliramu. Lah kok ngono ya. Kak, Tak sayang-sayang ngono ya. fotomu neng kamarku. Ngono ya. Yen aku kangen karo sliramu. Tak belai-belai rambutmu, tak pegang-pegang pundakmu, tak rangkul ngalemoneng dadaku. Mundur, ceng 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 ceng. Hei Rono, ceng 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 liwat tengah. Ceng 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 ceng. Blekoke metu. Ceng ceng ceng. Aku dinyanyekno ngono kuwi mau. Oh, alah. Ganti position. Gundulku. Hei, kok gundul ki nyapa to? Terusane iki lho. Lah ya critane Sing apik ngono lho. yen pancene Dubengke. Sri Bang, nah, geblang. Kemi ki lho. kowe eling aku Geblak kaya ki mau. Jujur. Dang Balio, aku kangen setengah mati. Tutang deludah, tutang deludah, tutang deludah, tutang deludah, tutang deludah. Deludah, tutang deludah, tutang deludah, tutang tang, tutang deludah, Caidan. Caidan. Lah kok njaluk mie lho. Masya Allah. bareng tak Totalitas. Langke to Pak Haji. bareng tak linggun lah kok silite lincip ya lamu Mangsamu. Dicek nih. Jan kowe iki sia-sia karo piyayi sepuh iso. Kang makasih ya Kang ya Ayo tembange karo kono. iki mesti batin Piye? bojoku ngangkat aku serak kuat Lah dikakak kluthuk, engko sesuk begini. Kaya kluthuk le, Mas. Jajal. Ya terminal mudun ngawi, Jabi, ya kanca-kanca. Tembang Kale Mas kluthuk niki lho. Kale Mas kluthuk. Sintene mumet, Mas. Asik seneng aku. Anu tuk, Teng. dik, tuk. teng Kluthuk. sik dompetku teng Mikin jenengan ku lho, mikin jenengan. Nah, ngono. Sik santai sik ya, Dik. Masya Allah, Jan. Mosok gendong tok 200. engko balik 250 ya Lah kok nganaki lho, Lah kok tombok iso. 50 aku. Ngono. Matur nuwun. Ora matur apa-apa, nuwun. Mas. Sampeyanku Ya, bayarannya pancen anu, Dik. Dadi Pancen. rezekine didum. lagi Pancen bojomu sedekah tenan. Aku ngene iki ngerti bojomu ki nek sedekah, aja meneh kok jenengan. Bakul, ya kayak nek bakul saiki kae lah kae. Niki jajal. Bakul le. Coba bakulmu. Ku apa kuwi daganganmu apa kuwi? Kacang. Kuwi parno sing sepuh-sepuh kae bendal. Kopi. Kuwi lho jajane parno ibu-ibu wis keke kabeh kuwi. Kacange kan mendut kono, kacange. Nah, pun budhen jangan pendet kacange sik. Nih kacange. Pun dipendet kuwi kok sedaya. Nah, nika. Alhamdulillah. Nah, mimike cah cilik-cilik kuwi. Nah, pun telas kacange. Wis keke mriku ben didar sing sepuh-sepuh kuwi. Oke, wis entek, minum entek. Minum ya. Kene. Bos, nih bos. Tuk bayaran tuk. Bayaran kowe iki sedekahmu gedhe. Bayaran. Nek kok ana entek pira kuwi? piro emang Biasae. Wis ndak tinggali ngono lho. Bingung bakule bingung. Bakule gugup, Mas. swidak Ya wis kene swidak, Teng, bayar sik swidak, Teng. lho kok bakal tekan ya sih anu Nah, kayak tahune kayak kono tahune, tahu kuwi. Sesukan ra kenek.
Lah taune sing sepuh-sepuh kono kae, Budhe kae. Kang, Mbok De lho Kang, Kang. Hei. Kan lho Mbok De ki diaturi lah kono. Budhe niku tahu pun. Kendar niku, wis. Nah. Pun wis jancul nih, Budhe jendar taune pun. Wis kono taune bendidar wis sing kersa kuwi. Ah, kae wis. Nah, wis cocok to kuwi. Kene ndi dagangane jenengan kene. Ora mlaku ki engko. Anu ya, Dik, sepurane Dik ya, iki tak urusane sik, ki engko urusane karo aku ya, Dik ya. Sik coba kene dagangne. Ah, Ci. Siki can suwi nanti cah cilikmu. Kene le. Ah. Wis kene. Oh, kono sik. Iki nek ramene ra. Iki rezekine Pyai Sukorame. Nek ra dienekne ra barbar iki engko. Nih. Ah. Nih Budhe cah cilik kae. Nah, ngono. Kene. Nih. Nih akuane kuwi, aqua kene. Nah. Nih. Nah, ini. Nang ngene lak yo penak to. Ndang bar. Ini lagi, wes. Ngene lak yo pas Budhe kae. Budhe, nah kene. Nyo cah cilik-cilik iki. Iki ngene nek ra. Cah cilik-cilik kae. Wes. Alhamdulillah. Men. Akuane kono wes. Pak hitungan ya. Sik kene. Sik karo kono. Yo wes. Iya ini ceblokan ya karepmu. Ki, amit. Amit nggih, Kong. Amit. Nah. Urusane kalih jo kluthuk. Nah. Yo diatasi. Aduh. Wis toh iki barokah mengalir kok iso. Mau swidak kok ya. Mau swidak iki. Ki mau. Pak. Piro ngono? Terus total nggih alon penting lakon. Nek notal teng mburi mawon Pak mengke wayange bar esuk lho. Wis. Ya krek. Ben hitungan karo manajer kluthuk kono. Niki manajer kluthuk di. Nih ben bayari kono wis. Alhamdulillah. Tepuk tangan kagem Mbah Lurah Yadi ya. Alhamdulillah. Sing bayari aku Lah ngapa to wong duwite ya rezekine kok kene kok iso. Sapa ngerti sing ngene iki seneng sok nek duwe gawe nyunatke anakne apa ngrabekke anake terus nanggap payang Mas Marji. Lho dagelane golek komet karo dodok weruh kowe. Mas, ngono nggih dawuh. Anu Pak Kluthuk iki mikir entekku ki piro pangangone ketek lenger. Ini lho Mas ya, tak duduhi iki tenanan iki. Kowe nek biasane lak ngaji karo aku yo nderekke Gus Idam baru Zamzami, Gus Miftah ben wulan poso lak mesti. Ya. Nek duitmu saka Mbah Yadi, mbok tampa wis barokah. Ayo. Terus duitmu kuwi mau mbok dum-dumke tumbaske wong sak menimbane gek diunjuk wonge syukuri nikmat alhamdulillah barokah. Kuwi barokahmu mengalir. Lho, iki seneng lho. Ki engko anake kok omah duwite wis dikekke sesuk nggo masak nggih maem sak keluarga barokah meneh. Lho kuwi lho, seneng apa ora? Nah, matur nuwun. Aja wedi melarat to. Kok wedi melarat iki ngopo? Oh, sing penting syukur itu nikmat itu bahagia. Pada. Hei, sing tatak to. Terima kasih Mas, muga-muga barokah. Ngono lho. Barokah. Lho. Barokah Mas, ngono lho. Barokah Mas. Muga-muga barokah sak keluarga. Kowe pelang cangkeman tok. Sing bayari aku Ya engko lak ya iso pitung to. Kan kuwi tak tinggal mulih sik. Apa elek pahala kok elek makelare. Mangsamu. Aja samar kowe sesuk nek taun ngarep rene matur nuwun kowe kok iso. Ngono. Ha iko iki. Bojomu jak nembang. Oleh 200 songa pangop tok iki. Hei, wong tuwa iki gawane yo siji budhek loro ngantuk telu anyang-anyangen. Barang kene wis tak weh 200 ning buriak diomongan Bang. Kancane wis yo. Yo kene terminal Ngawi ya. Ya berdua sama Ibu ya, Nduk. Iya, Mas. Bangun Budhe matur bangun. Alhamdulillah, barakallah. Jan. Mas Kaji. Dalem Niki pancenipun masyarakat
wonten Sukoramin. wala wonten nem-neman nggih wonten kyai-kyai sepuh. Nggih. Mula dipun dasari tradisi modernisasi itu memang dirangkum menjadi satu. Nggih. Mula sing modern nggih lari-lari nem-nem, mangke lapisan-lapisan kagem kyai sepuh nggih wangsul wonten pakemipun gending. Ngoten. Nggih. Anu Pak Kaji menika njen galek pundi Pak Kaji, Pak? Watu 5. Patu Laut. ya arah prigi. Laut Prigi. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Pokoknya aja samar. Benci nek pas kula liwat pergi tak mampir nggih dalem jenengan Pak Kaji. Alah wis ora mungkin liwat kono kuwi. Nah, nggih. Anu mbok pilih tasik wonten nyandak ke sanesipun. Mudah-mudah Bebas nggih menika Oh, nggih. bebas. Siap, siap. Anu ki sapa jenenge Putri. sing putri ya. Putri. Nggih. Pancen disuwun karo masyarakat supaya atur panglipur dados sak merdekane. Injih Pak Kaji nggih. Monggo Ya kene lho kene. Sepote Mas, sepote. disepotke Mas. Pelak. Topel wong lakan golek momongan. Niki plonco napa Putri badhe pindahan. Ampun mas sampeyan ampun kecewa kula. Pon niki nderek nempel wedal penjalan wonten Iki, Pakliran iki, Limbuan. monggo. Saya jebut. Sehat bos. Belah. Alhamdulillah. Iki sing Apa? dikersake apa? Coba. Apa dah? Ya sing anyar-anyar iki sing Tambah kangen ya. tombol kangen iki sing Oke. aja ganten lho, ganten. Oh, ganti. Tombok kangen lah lagi hito Mas. Ganten tombol-tombol tipes apa tadi? Ah iki tembang dolanan saiki kok iso mangsane. Oke. Coba agak depan. Pakai mic ini aja. Oh mana? Oh ya, terima kasih. Niki Amit. kerawitan Sekararun nggih, Bos nggih. Sekararum Nggih, nggih. mugi sehat Mulai seneng Jan. Jan. Dadi ora kok dagelan tok. Yoga ki yo ndridi. Ridi lagi. Terus mbok ki Kono wis grupe sapa iki melu sapa? Saiki tenan. kelompok ae. Jan. Nek didikon iki aku iki. Jane grup iki jenengno anu sapa-sapa melu ngono dadi. Kono paguyupane ki apik ngono. Sapa melu. Sekararum. Sekarang Nggih, sekarang menika pancen. Ono melu. Gondonipun sekar kok ing pundi-pundi. Nggih. Ah, Gondone arup. nggih. Iya. Untuk Tapi, Mas, Mbak Putri. Ayo Mas. Alhamdulillah nggih dawuh. Nggih. Wes, alhamdulillah. Semua penyanyi harus berdiri. Nggih. Sedaya, sedaya. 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 Ayo sedaya iki jumlah sedoso. Mas ini Ah, nggih, siap-siap. Ya sing kene. ganti-ganti. Kene Dok. Japada nalongso jamani, jaman rekoso. Urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem Nyambut gawe karo seneng. ulang aja peteng yen dikongkon ya sing teman. Ya. Ini ditoto. Ditoto Mas, ditoto. Sing rada gede-gede Mas Klitik bagane loro, Mas Keluduk tibake loro. Nggih, Pak. Sego dawuh. Ini sing rada gede sing sisih rono, sampean mriko. Nah, Sakmono apa blendrang to Mas? Niki Boten iki. niki pun Urung blendrang. Dereng. Tapi cara tempe itu pun bacem niku. Cem ah. nggih. wah nggih mbacem barang to iki Iya. ya. Mangsane. Rada rene. Wis. Nah, apik. Oh, jejer. Iki sing Nah, tengah iki kena stunting iki. Sehat Mas, sehat. Buruk iki. Ketoke sehat. Wah, gelungane wah apik-apik cah-cah ijane. Ya ampun, kayak cunduk mentul. Lah mau budhe kok ora mbok paringi cunduk mentul. sampeyan apa tak linggis kok iki. Gede. Oke, cunduk mentul. Tembangipun damel kur napa, Jabi? Kula nderek panjenengan. Oke, Tembange Kula niki nderek jenengan malah jenengan nderek kula. Tembangkur. Ya. Oh, kur. Taman Juruk. Oke, siap-siap. Sing Tembang apik kur iki. niku ladrang napa? Ketawang. Ketawang. Jabi. Anu kowe ketok senden ngene kakean gitu. Kowe ketok enom kok ya sengkleh to nduk iki. Enom ki sing bergas ngono lho. Nah. Ayo. Syal. Right. Wah, kaya pasukan polisi. Sik ini jejer. Buri. Oh, iya, iya. Stok. Nih. Put. Mundur. Ditoto Mas, ditoto. Mundur sik. Ya, jejer ngene. Nah. Ini toh. Terus Maju siji. oke, Urung siap. diceluk lho iki ya. Sik. Ketoke ayu kepengin geragas iki ya. Entenono aba-aba to, Dik. Entenono aba-aba. Melakune piye Mas, melakune? Nggih. Bocah ki nek anu kaken ngombe jamu galian ngosek iki ngene iki lho. Nah, Terus jamu kalian ngosek. Lah nggih. Para winasis warga masyarakat Sukorame ing dalu menika. Kowe iki leh munyarne kaya pranatane ngadicara ngono lho.
ing samangke kasarengan ungelipun Kodhok bangkak. nyapa to? Ing samangke kasambung ungelipun gangsaran. Tak Nah. Siak sawetawis ungelipun gongso dalu niku. Sampun mratitisaken jengkaripun pesinden ingkang dalu menika handherekaken. Nah, kowe kira kemaki ngono apa to? Santai ngene lho. Model ngono ki model. Ing samangke setunggal moko setunggal lumangkaipun nut lakuning suku Kedheping Netra ingkang mijil saking tlatah endi Dak? Suka Sewu ingkang paring asma inggih punika Dik Putri. Lumampah lon-lonan tumuju wonten sak ngajengipun panggung. Pindha widodari tumurun saking Agayangan cacat boten cacat nanging menika King penyakit step. lho kok kenging penyakit step gitu kok. Ngene ya. Ing samangke kendel wonten papan panggenan ingkang sampun dipun cawisaken. Para bapak saha ibu ingkang dadi kinurmatan kasusul ingkang angka kalih. Inggih menika jengkaripun Kosek. Mandhu Kosek kaya ingkang sampai kacinondra saking ketebian pindha pasuryanipun kados montor Vespa. Tumpaan Bathukipun katon sumlorot iprungipun mendelep. Ing samangke lumampah lon-lonan arep bebeh. Aku Ayo Duk repepeh. lon-lonan ngerti lon-lonan apa ora? ya sing Lon-lonan kemayu to. Nah, Lon-lonan tegese ya sing wong itu nah. Yo, nah. Aduh. Oh, ketoke nginggati telek ati ngene iki. Telek. Inggih punika kala wau pesinden ingkang angka kalih paring asma. Nggih menika Darmanto. Darmanto kok piye to kok iso teko isih. Genduk diva. Diva. Ing samangke atur wingung dumateng sedaya para rawuh. Kasusul ingkang angka 3 inggih menika lencir kuning pakulitanipun. Mijitimun wajanipun nanggal sepisan alisipun. Njuren sajuling pipinipun blarak sempal Lemben. pundakipun Nggih. nawon kemit bangkeanipun Ngendewa pinentang sikilipun. lho sikil gendewa pinentang iki kok iso Piye Mas? sikil gendewa pinentang lak ngene ing samangke lon-lonan tumindak wonten ing lampah nut iramaning laku gending. Aduh, ketoke senep dah iki wetenge. Inggih menika kala wau ingkang saged dipun wastani menapa Mas Jok Luduk? Inggih menika ingkang dipun wastani garangan metu saka long. Garangan. Nah, menika ingkang pungkasan Dipun tenggo-tenggo kalian para nom-noman. pindha buah-buahan menika kadya Kadya semangka tanpa biji. ceblok kowe damen pior duduhe ndledek menika. Ingkang kadherekaken ngunipun gangsaran temin tindak sak pecak lumangkaing suku Nut Kedheping Netra hanyusul para sederek ingkang sampun ngoten ngajeng. Lampahe Wah, asli wonten. Pos. Nggih. Menika para wanita ingkang dipun wastani menapa Mas Kluduk? Apa kuwi? Niki lho. Iso diarani apa? Apa kuwi? Lho, iso diarani apa kuwi? Sedani wanita. Lho, lah ya kok gagah pideksa. Paribasan wanita sing gagah piteksa Kaya pindha kaya apa? pindha Sat Gatotkaca. Wedok kok Gatotkaca iki lho iso. Ing dalu menika badhe ngaturaken inggih menika lelagon ingkang saged nengsemaken penggalih panjenengan inggih menika lelagonipun apa to kuwi? Apa? Lho, lagune manut no. Inggih menika Lho, nanging kasusul ibunipun kingkang boten terima. Ibuke. ya Bu, gimana Bu? Ibuke. Kasusul Aja kok nyusul iki WA iki WA apa? karo sing bakul-bakul e. Lah piye? Iki aku le 200 ku tangku tak sahur gitu. Ora kok iso mangsane
Setunggal lelagon ingkang sampun dipun cawisaken dene anak-anak kula, Iya. adik-adik kula. Gending menika Taman Makam Pahlawan. Monggo. Wah, Taman Juruk. Taman Juruk, monggo. Mas, Dalem, sik Mas, aku rung marem. nggih. Satu lagumu. Oke. Nggih. Aku ki sing sebelah iki, Ibu Waranggono iki urung anu Mas. Kadung aku arep muni blangkon genah ukuran. Engkang pundi Pak Kaji? Ingkang paling ujung dereng. Oh, Oh, alah. nenek tupe barang. Ah. Nggih, nggih, nggih. Ingkang paling ujung dereng. Nggih, Ibu sinten iki wau? Nah, nggih, monggo. Kula pengen banget Mas Klitik sing bawa capek gunung. Mas Klutuk sing jengkleng Ibu Waranggono paling ujung. Nah. Ayo Mas. Dibawani Mas Klitik. Oke, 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 sarung-sarung. Jengkleng capek gunung. Sing paling ujung iki mau urung kebagian. Ah, Tapi, ya. tapi. Ya, Bu. Jenengan jumeneng. Panas udan aling-aling. Udan panas. Panas-panas. Nah, ngoten. Ah, wis nyambung. Mendet ing riku mon. Lah sing senengane Wong ademe blendrang. kaya ngene kok panas. Kula gandeng Bude. Bude. Oh, ndak gelem karo aku ya wis ana. Ayo dewi-dewi. Sabar to Pak De, Jual sabar. mahal. Ya, niki kula aturke Pak Camat so Ibu. Nggih, nggih, nggih. Nah, Kali Pak Sekcam. Pak Sekdam. Nggih. Capek gunung. Ah, King penjenan Bude monggo pun derek. nggih. Niki napa? Oke, caping gunung. Anu tahlilan. Caping gunung tahlilan. Jengkleng. Oh ya caping gunung ya tekok napa lho ya. Sing kok Sing bawa Mas Klitik, sing jengkleng Mas Klutuk. Nggih. Nggih, sarung kali Ah. Bude. Nah, Saben bengi Maju Bude, maju. iki Mas. nyawang nong. Ya. Jasmu sing jase ora enek sing Ora enek, Mas. belas. Ate cemburu. itu. Berarti tibalani maneh urung kompak. nggih ngapunten nggih. Kula niku saestu kula niki ndredeg lek dijenggleng. Nah, Betul napa ora? Lah, Mboten nate dijenggleng kula. Pak mboten nyenggol mono. kurang maju Bu, kurang maju. Ah, ditunggu Pak Yo, Pak Yo. Nanti maju teng rada. Tapi penjenan Monggo, ingkang monggo ngaten. Mas. Ah, Yang ya. memat. Kurang jengklenge kurang Mboten usah mantep-mantep kula. mantep. Tipis-tipis jan. Tipis-tipis Oh, mawon taruh kula tipis. pun trima. Enggak, Mas Klitik, enggak. Tipis-tipis. Tapi Bu, semanten penjenan Bu. Yen memadang. Yen mamajeng Dan kayak kayak sinden ngantang. Nggih. Iya. mong nganggo janur Ya. Jas, jas. Dadi. kuning. Ya. Oke. Asik. Nah, iki ya, lho. Pak. Rasa tenan, Mas. Rasa Oke tenan. no. Ngeten iki benjang penjan mari ngasta melih tetep niki sing dipertahankan. Nah, Bagus. nggih. Lah mungkin lek niki main mesti ngejak Pak Boy. Mesti ngono. Mungkin pun nanti kalah kali Pak Boy lho. nggih. Boten-boten nggih. Kali Pak Tol Mas. Nggih, nggih. Kula niki nate nderek, Pak Boy nderek kok diaturi. Ya go niki. Ya gone kene iki. Dah, ya niki. Nggih. Niki mesti mbaten dagelane ya kuwi. Nggih. Bapak Mata ya Kadung iki. jodoh. Kadung jodone, Mas. Nggih nggih diatur ya. Pokoke grup Magadir menika. Lanjut. Pacitan Pacitan sarwi Suasanane kayak guru-guru. Sing jengkleng iki sing ndi to? iki no Mas Kutu no. Ais. Ayo sing dhuwur. Lah ngono lho. Krasa. Kosok itu penak. Kowe kok mayang enek dagelane penak-penak itu. Penak. Limbukan wis lan joget belas. Ket sore lho biyen mek mancep ngene tok. Wis ora mbah belas. Nonton dagelan. Nonton dagelan. Kok yo ngene wong iki. Lah ya penak dalange, asline dipolitiki dalange. Ngerti ngono dadi wayang kulit ta. Ya Ora ngene. mek kesel. Alah,
Wangi. Lah ya dipolitiki dalange asline. Nggih, nggih. Dalange mek ngongko. Kula ku nek Trenggalek biasane nderekke Mas Basuki. Nggih. Terus kalian Mas Kadir. Kalau kuwi sing kene ilu nyambik yo. Sing Patu Lima Minggah sing gene sok nyuluh bedil nyampikno sinten? Sinten nggih? Heri. Oh, nggih. Jadi kota mancing. Bedil apa, Mas? Nyambik. Ngawur Nyambe. Oh, nggih. Ora. Nggih, nggih. Keceleng. Kok Mbak Yu? Teko ndi iki? Alah. Teko sekorame, teko sekorame. Tekon jan Mamajan. Celangan ngeng. Yen mama Panas. Ayo, panas. Panas. oh udel. Aku ngeceng kok sing ndi iki? Derek jenengan pun sak sekitaran jenengan iki. Pun. Kita sak penak jenengan. Waton panas ora wuda. Iya. Sikat tuh. Iya. Wah, Kok melayu sinden dijenggleng. kowe Ngeten rasa iki lho. anu Ngeten ae. iki sing diarani mempunyai jiwa utawa karakter jinak-jinak merpati ngeten iki. Iya, Mas. Cedeki ngado, cedeki ngado, Terus? cedeki ngado. Jinak-jinak merpati. Bukan nek nggon peteng dekem. Engko lek ra dicedheki mepet biasane. Apa sing ngene iki telaten-telaten ono nggih isu-isuan yo sing Ya ngene. panjenengan nggo kritik-kritikan aja. Ayo. Ya, lanjut. Baik, grup magang. Panas hutan. Panas udan. Udan panas. Panas udan. Goro-goro gitu. Aku melok lho iki, pokoke aku nerokne yo. Nggih nggih, Pak. Panas-panas. Panas-panas diudani. Anu sumuk margane. Kowe hati-hati lho. Nek sinden nom-nomne delok anteng. Wah, angger sinden sepuh ki nek lenggah ngene iki. Usrak kae ngono. Iki Apa to Mas sebabe kok? Ngono itu biasanya anyang-anyangan. Enek gejala. Enten. Capek. Panas. Aling-aling capek gunung. Ya. Ya. Wes jan mantep. Mantep. Wes. Mas kelutuk. Kula Pak Kaji nggih. Riyen nom-nomane nggih primadona lho niki. Madonna nggih. nggih. Wah, niki ngentekke gamelane dalang pundi-pundi kok. Walah layak. Pripun Mulai. Sasak kabeh. Nggih. Senajan Ki lek wis tuwek ya ngene iki lho lalian. Tuwek minden. Lalian. Tuwek ning omah. Lalinan. sadar iki. Nadian tadi kemayu piye? Nadian Lah nyekel mikir kaya wadon sarata Ketok. Hinumane. hinumane banyu baning Cengkoke jenengan ngeten iki nek sing ngendangi muji. Wah, pas. Puji mesti enak kuwi mesti. Malangan metu. Ngono. Mengko Bedhe. Bagus. Tiang lanjut. Ya, ngagem wali. Wah, Capek gunung loh Mas. kok sok ngagem wali-wali. aku ker dikesro ae priyo ngerti ae Iya. Pancen dagelan. Hei, ngono karo iki Adikesro. Model iki kok. Gede zaman berjuang. dirungokne bawane kok Capek malah dulu. ngono. Monggo. dek zaman berjuang Di zaman berjuang cur kalian biyen tak openi saiki ana
Mengseke, Pak. Sembah nuwun. Alhamdulillah. Nggih, kanca-kanca Sekar Alum menika Menika kekompakannya luar biasa. Menika Iya. Lah Sekar Alum. Pak Marji, Nggih. yektosipun Cinta Pak. Nun Pak Karji nggih. Yektosipun dalu menika mawi pyayi dahar yen kekatan lak sok mboten sekeca teng Madaran. Pramila menika dipun awali bersih desa bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi cinatet wonten ing Gusti Kang Maha Agung ridho lan hidayahipun dipun suwun mugi-mugi saged mayungi warga masyarakat wonten ing Sukorame. Insyaallah ilang sukerta senggalaning praja pinanggih rayu wilujeng widodо. Sedaya pinanggih kabagyan kamulyan saha katentreman. Gangsar leh nyambut gawe amanah pejabate insyaallah makmur masyarakate sak kabeh. Allahumma amin. Mbak bilih wonten kladhe ngatur nyuwun pangapunten. Sami. Kula namung menungso limrah mboten nuwal kesalahan lan kekilapan. Insyaallah dalu menika anggenipun nyambut damel kula kalian Mas Jo Kluthuk nggih. Anggenipun guyon mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti tapi murni pelaku seni anggenipun mengemban amanah budaya partenipun menghibur. Bagus nggih. Sembah nuwun Mbak bilih wonten sanes wedal pinanggih. Amin nggih. Ridho saking Gusti mangke saged sareng-sareng nyambut damel. Sukses selalu Mas. Amin. Mas Kaji sukses. Sukses nggih amin. Tetep dados wong lanang. Nggih. rumah samu ki. Saya kita ganti Mas Kluthuk nggih. Piye Mas jenengan? Dadi wong lanang. Mugi-mugi tetap ndek. Ayo padha wae. Mas Kaji sehat selalu, mugi-mugi sanes sedaya saged kepanggih malih. Sehat selalu. Amin. Nyuwun pangapunten mbok belian kalepatan. Amin. Sukses selalu nggih. Klepon sak gulane kudu tutuk lakon lan ceritane. Nggih, amin. Nggih. Pandun Pak Kaji. Nggih, derekaken sukses selalu, sugeng tindak. Sugeng tindak. Ayo Mas. Matur Pak Kaji nggih. Sehat selalu Pak Kaji. Kuwi kok rabar-bar iku mangsamu. Musuh dagelan. Omong ngono, nyuwun nomor HP. Nyuwun nomor HP. Napa? Sesuk nek petuk neh limbuke kon juget.
Iya iya iya. Yo. Limbuke Ya yo. iki lagi kena asam urat. Oh, ya wis. Sukses ya Mas Kaji. Sukses. Nggih, nggih. Nggih. Kok ujung Mas, kok ujung. Nggih, matur suwun sangat. Nggih. Nderekaken Sugeng Tinta. Ayo, sawise Mas Jo Kluthuk, Mas Klitik padha jengkar saka panggung, ayo disuwunake srepeg, Nduk. Iya, didherekake, Mak.